Ono sewandana kang perang tanding kalam sabarnani kewan alas ingkang sarta galak. Para mila kados bediki prahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng minar ingkang sakeca sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus timbang turu sore-sore sowan-sowan ana pono rogo. Lampah nyodening patih Pujangga Anom ya kang sinebut Pujangga Anom sumodiyane kayeng arsa nderekaken utusanipun Prabu Raja Krana Sewandana. Bijil saking kutha Bantaran tumuju wonten ing Praja Kediri saperlu badhe nglampar kusumaning ayu Dewi saka langit atmatanipun Prabu Kertanegara. Lampahnya dening patih Pujangga Anom utusanipun Prabu Raja Krana Sewandana kang katingal mandheg payung Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun boten kakalupen tiga iro patih Pujangga Anom kaderet dening Temenggung Anom Yuda tepi saking kutha Bantaran tumuju Praja ing Kediri nglampar kusumaning ayu Dewi saka langit kang katingal mandheg payung Lomantel-mantel sakawis sangilanken rasa sisayah sinambi gegojekan sarana tetembangan ompai dening para senopatih saking kutha Bantaran
Oh oh. Oh oh. Kebacut. Ya. Para kayang raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati nganti cacahe raja 1000 negara ingkang bandung kayuyun kaliyan Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Oh mila Dewi saka langit gadhahi pateboyo sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tontonan dereng kemelaring jagat raya. Wanita mangke badhe pikantuk kaliyan Kusumaning Ayu Dewi saka langit.
Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sepadaken Gusti Prabu menika nggambaraken Prabu Joglono Sewadono Raja kang Senti Mahabara Berbudi Molaksana bebasan ora tegas Bapak Palni Pande sisaning Brito ingkang dasar Raja kang Jayeng Malukon Raja kang dereng kagungan garwa Tomo Jawa dereng praja gedhe nglamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit iya lah salah ayo ma ya Jaka ayo ngono ya Menika gambaraken dening para senopati saking kutha Bantarangan gambaraken Patih Bujangano. Patih Bujangano Raga Samboyo putra. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watoning slamet yer. Engko mulih liwat sego sing anget yer. Tanjak kengkir bocah bagus. Ganongan tuwek ananging sik penak. Yo. Wis tak penak. Tagah penak. Najan tak tau nyak magah penak. Cepot nih kok. Orai. Loh. Kandhani kok magah penak wis to yo. On. Iya. Oh,
On sapa ki? Iya. Yo. Awas. Oh. Keripik gedang keripik telo saiki edang neng katoning padha rata ya. Ayo le. Oh ah. Oh. Oh. Mak-makane. Ayo mak, ayo mak. Tanjake mae. Ho pak. Oh
Gusti Patih ingkang rikala semanten Prabu Rejapalana Sewanggono gadhahi arah-arah sang kutha Bantaran kang jumudal wonten ing kutha Rajagedhi ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga ingkang dipun pandegani dening Prabu Rejapalana Sewanggono Raja kang jayeng palukon. Ayo latala yang ngono wow lo ya ora apa-apa trayogane ngantuk wae sabar lah biyen ra ngono biyen ya dedaya saiki mundak tuwek ya sedudo on lah iya on saya isi saya dikluk kan oh was ayo le ayo ayo tono kok dadi kadaya mungkin persiapan yo 1.000 ayo ngono oh lo la dala iya oh ayo tepuk tangannya mana on was enak gurih kok ya oh ayo le oh ayo mak oh ayo tepuk tangannya mana persiapan yo ladala ayo ngono kok so anteng-antengan to wong papat iki? Pripun? Wah. Epok kebacot lha nyapa kok mudhuk. Nek mudhuk malah oke ngono maksude. Gilbin kok buayu Gilbin. Lah yo diwarai pake lho ngono pake medhuk malah dhek malah medhuk. Piye? Oh iya sabar. Lewe nyapa muduk kok ning dhuwur malah muduk iki lho. Gah. Tak gampang ngisor. Awakmu wis oleh Bagong? Ora oleh. Tangan kanan di atas. Tangan kiri di atas. Dua-duanya. Mic-nya taruh. Pak Bayu derek. Ngono derek ambekane pedhot iki lho. Dik mudai. Pak. Sing muda kok ambekane entek iki lho. Dan Komandan, pun betul sah. Anu iman-iman ngalih pajak ganong los. Bapak, wong Bu, aku mau itu. Itu bocoran. Penyanyi sawarane iya. Nami kula Mas Pupu Kresnanto Prabowo ki dalem nganjuk. Kok Pupu Prabowo nyapa? Masa KTP-mu nganjuk? Nganjuk, Bang. Asli. Jenenge asli kae Pupu Kresnanto Prabowo.
Prabowo. Lah kok mbok akeh Kasih seduluran kare Bapak Prabowo. Kula dereng, Pak. Malah memang lek muni jenengmu. Maksudmu apa perkenalan tak urung ngono? Perkenalan. Iya iya kok menawa bak kuwi dhewe atasine langsung 300-an nggih ta. Iya iya. Ayo langsung ya. Kok Mbak Prigel ben gak kebagian. Lah maksudnya piye? Ya gintene ganoan sik. Ya maneman Larang. Lah iya maneman. Larang koyo ya awakmu ya larang kok Kowe aja ngentahi bojoku nomor 3. Larang-larang kok harum namanya, ngono lho. Aku ora ngelok Ibu Kartini asline jenenge sapa, Bu? Jeneng iki. Kok iso harum? Nyapa to kok Mbak Prigel. Ibu Kartini kuwi asline jenenge sapa? Jenenge Sapa? harum namanya. Kok iso? Lek kok gak iso? Ibu Kartini kok harum iki lho. Asline jenenge Harum. Lah piye? Gak iso. Nyanyo. Ibu kita Kartini putri sejati. Terus Putri Indonesia. piye? Harum namanya. Lah piye? Ibu Kartini jeneng asline Harum. harum namanya. Kuwi lho Kenapa? Mbak Harum. Kandhane kok. Kuwi gak ibu pahlawan jenenge gonta ganti lho. Asline jenenge kuwi kok. Ayo lanjut. Ayo. Persiapan. Komandan siap. Gua Prigel gak itu apa-apa, gak apa-apa. Ya. Ya oke. Tanjak kira bocah bagus. Ayo le. Piye? Memang sing nomor piro? Duduk aku. Duduk aku nomor loro. Nomor loro terakhir pokoknya. Ini lho. Suarane kalem sapa to jeneng? Dah. Betul. Ndas Nomor loro terakhir. Kamera akeh ya aku nomor 1 ya koyo. Kita ndelok Nomor sikilan loro gajah. terakhir. Sikilan gajah kaya inul gitu. Inul. Masa ndas kok Barepe lah aku kek. Kamera akeh ya aku nomor 1 ya, Kang. Gak iso, balik. Kalem ya gak kalem. Apa lah? Kalem ya. Sikile bas, sikile bayu, sikile bayu. Sikile bayu akeh pun tau. Bayu loro ya. Yo. Sitoe cedera wayang anyar. Mas No, Bayu Mas No. Rono. Heeh, Marayo ngereok ayo ini iki lho. Piye ayo persiapan ditoto sik ke. Wis, ayo tanjak kira bocah bagus. On. Nah. Ayo ngono. On. Jaga. Bu, lah Bayu uga nggih, Bu. Bayu Bayu Pariono. Bayu Pariono. Wila sikil macedak beras kuningnya mlebu cangkem kowe. Lah memang ngoke mingkem. Bu, aku miyo. Bayu urung. Ayo. Wah, merem mau dikek sing apik. Oh iya merem. Ya merem karo mingkem lho ya, cuma ngap. Merem, mingkem. Nah, nek diceluk Merem, gak usah nyawang. nek diceluk ora usah semaur. Oke. Nah, merem. Ya, Wes dah, merem marut mingkem. Ceto, wi wong iki menungso mau ongkat akeh. Ora maksudnya diwehi ancang-ancang ngono lho. Merem Bu. Merem ya. Bu. Wes aja pakai jot. Ora aman. Ben merem ya wis dah. Kurang mundur kita ya. Rada mundur didik. Lah kono. Kono ae. Madepe ku lho Ren, madepe rene. Dah, wes. Kebacut. Kuali gak ketok sing ngene gak ketok, madhep rono. Lah. Lho, piye to Mas, sik dipasne lho ben pas.
Duduk tenanan ta, Mbak? Wis tenanan, Bu. Rai kok keset ngene. Baleni neh. Sing apik kowe. Kuwi paku iki Pak Bau. Mas dhewe, Bu. Yo kok diatur. Pokoke wis auto sik. Kayak Pak Komandan niki prigel nggih. Merem lho ya. Anu Mas, iki Wonge kurang mulih Pak Kek. kurang rene. Gak ketok sing kono mesakne. Walah Nah. kleru neh. Wes. Madep rene lho, Kek, madep rene lho. Didep rene. Madep penonton. Madep rene. Madep. Nah. Nah. Wes. Sing kono gak ketok. Sing ngarep gak ketok, Bu, sing ngarep. Wajahe ning kono wajahe. Piye to ki? Piye to, Bu? Diatur ngeleram kowe iki. Bu. Gak berdaya deh Isan. Kalau komandan ini sak nyawer dangan. Iki jenenge menungso dudu godir mau undang-anteng. Lah kan ben pas, Mas. Sampean pengen melok nyolot ngono, Mbak? Heeh. Melok nyolot. Iya. Aku di tengah-tengah gini. Heeh. Bar cacah gede sampean ya? Heeh. Ndani ora rasane mak. Wes, saiki kene, Bu. Mapano dhewe. Tak mapan dhewe. Mapan dhewe ya. Wes, Mapan Ndang. dhewe. Heeh. Iki cateng ngendangi ta. Ya sak penak-penakmu wis, Ndang, mapano dhewe. Ya sik. Terserah. Prigel tak totok. Bu, prigel kari dhewe Bu penak. Bar cacah. Ya, prigel kok pegang kari dhewe. Heeh. Iki tak totone. Oke, Bos. Tangane lho. Notoe tangane mau gandeng gak apa aja mau angkat. Apa gak len? Ora leh. Yo gandenge. Tangane, Iki Bu. lho tangane. Temanten kekalih tumuju wonten ing sanggar palenggahan Rama Ibu kula nyuwun donga pangestu. Biyung. Rama biyung kula nyuwun donga pangestu Rama. Rama nyuwun pandungane Rama. Apa. Kok nangis sih piye to? Kok dadi mantan kok nangis sih lho. Lah kowe kok urung sukem mertua kok nangis. Sing wedok ayu, sing lanang epilepsi. Ora Mas. Mas. Kuwi nangisé krana ngono lho paling Kek. Ora ngono nek manteni ya nangis di mertua gak tepuk. Mergo nempet aku nangis. Nyapa? Gak iso kelaksanan. Alah, Bu, iki ya Cuma nangis. iki umpama. Lah lho, mencacah umpama pokoke rasane tenanan tebal. Ora tak gayo ning awakmu krabi prigel gak mungkin, Bu. Ngono. Ora mungkin. Ora mungkin terakhir bawar cebol gak yo ning Lah iya. cebol lek wis. Nah, Ayo tak ayo. Ora ngono, Mas. Pripun, Mbak? Wong-wong kayak mesti batin ngene. Umpama awake dhewe dadi mantan ya Mas ya. Mbak Ya, Prigel. Mbak Prigel kok nyangkeng kiri ngono. Ngono. Aku kaya kire wong ngadeg. Kire ning sana melek to. kene buldog. Buldog kan iso ngadeg barang. Ayo Mas Ateng ya, Yo. jajal betul ya. Iya. Ya. Harimaunan. Aku mencolot. Ora. Ping dhuwurmu. Turu ae. Ya wis dhisik aku tak ngeri dhewe. Ya, yang anu ya. Gak iso Mas, enek jarike. Gak kena, aku ge jare Mas, gak iso. Lah ngejare kon mencolot. bokonmu nglompat ki lho. Lato-latone pas sing guri Mas Ari, pas cetak. Pas Mbak, jinjet ora sikile sing melangkah dhisik. Lah piye? Tangane dikek ning ngarep. Ndase iki mlungker ning ngarep mak glubuk. Oh iya. Ora iso. ngono lho, Mbak. Oh iya guys, sorry. Ya Ini sing guri nyampluk ndok. Lah kok ngene pas ndok iki lho. Yang pas ndok gak Mas? Alah paku pepines iki ya macet mesti. Dang. Iso aku, iso. Tangannya bisa ya Mas? Oh, tangane sik. Ya. Enek. Ya. Terus Sirah. Sirahe maju. Sirah bahasa Jawa apa? sirahku maju. Oh, sirah Kepala, maju. kepala. Bunda silat. Pok, jane ora berubah apa pito wis esuk jadi gawe Bu, barang ora berubah ora iki to, aja. Pok. Banget tenan jalan. Bum, atraksi. Iki aku silet kedambul Mbak Prigel. Yes. Mbak, Aku langsung ae. Tepuk tangannya Pak. Iya, iki lho. Lagi iki silet kedambul Mbak Prigel. Das.
biasane bojoku sing Langsung ngambu. naik langsung. Tangane langsung sirak. Aja ngambu sini teh, pupuk. Wis ki biasane terus ning kok Gak, bar malah bangga dendam ning Mau mambu. Nah, wis saiki ayo Lah kok kepentingan pikir kok. kan brunggung. Ya, kepentingan ya. wis. Iya. Ayo Ya. Mbak nggih. Mas Pupu. Dalem Mbak. Alhamdulillah sonten menika awake dhewe raga Samboya Putra Aku tukang konten wis. Nggih. wonten dalemipun itu dalam namanya? acara tasyakuran Bapak Amang pribadi nggih leres nggih. Nggih. Alhamdulillah ditungake ya Mas. Ditungake Mbak Prige. Tuku roti ning Kediri. Cakep. Bapak Amang pribadi mugi-mugi lancar rezeki. Masuk. Lah, Iki lho. tuku roti ning Batu. Asik iki cakep iki. Bapak Amang pribadi mugi-mugi sehat selalu. Gila iki lho bagus sekali. Lalalala. Ki aku makan parian sik gak iso ki aku sikan. Utekku jek bundel iki Mbak Prige ya. Ya utekmu ra mok gawa. Gak tak gawa, nak gawa kok terentek. Tuku roti cacahe 3. Nggih Mbak Prige. Bapak Amang pribadi niki pupuk nyuwun sangu. Nggih 500 Dito. Pak. Mbak, 500 kemawon. Mbak. Nggih nggih. Lah niki Wonge lho. wonge ndi to wonge jane? Wong sing Menika. ganteng dulu. Nah, Wong ndak Di. duwe lah. Wis ora tak kiremene bu lek wong kuwi. sing ndi ta Mas? Aku duwe karo Mbak pokoke jempol Aku dhewe yo ora. Lah kan Mang wis. Wah, aku dhewe sing ganteng dhewe kae lah. Kalau Kang Budi. Kae lho. Tapi Baik. ini kok sing gundak. Sing brengose kandel nika. Nggih. Sak sandinge sandinge. Oh sandinge. Janjian nang brengose kaya jagang Vespa lho, Mbak. Jogang Vespamu iki. Awalane kok sampean 5 juta. Kaya Heeh. gapura kecamatan kok. Lagi lah. Nggih, Dani Pak lagi Amang lah. pribadi nyuwun sewu mbok pilih panjenengan mboten keberatan ya Mas. Nggih, Mbak Prigel, Iki resmi. diaturi tindak Monggo, panggung. tindak panggung, Bapak. Setuju nggih? Setuju. Alhamdulillah. Ayo daku. Pak Amang pribadi dan juga istri. Nggih. Pripun? Monggo Bapak. Nggih. Oh, Monggo kali ibune anu. Bu Susi. Istrinya ndak ikut. Oh iya. Bu Susi. Saya yang jadi istrimu hari ini ya, Pak. Bapak Anam sinten Mbak Prigel? Amang pribadi. Anam pribadi. Anam. Kan kok duwite karo Mbak Prigel. Mergo ibuke tak sek teng griya. Oh, nggih. Monggo Bapak Sementara Anam. saya Monggo. yang jadi istrinya Bapak Pak Amang. Anam monggo. Monggo Pak Amang. Oke. Ya. Anam. Monggo mriki. Nyanyi kalih Mbak Prigel. Bapak Enggal mriki. Monggo nyanyi. Pak, Bapak, Amang. Kalian supaya trop nggih. Nggih, menika saking beliau Bapak anak pribadi. Bapak Masya anak pribadi. Allah. Nggih. Bapak Pajak wis. datang mriki kalih Mbak Prigel. Ya. Terima kasih Pak Amang. Semoga jenengan sehat selalu nggih. Nggih. Langsung mawon jenengan arep nyanyi po nyawer. Nggih. Lah niki nyanyi napa nyawer? Nyawer. Lagune napa Pak Amang? Heh? Citaning bolo. Vitamin bolo. Entry bolo. Tak Ita critani. oh, lagu ngendi ke? Banyuwangi ke to, Mbak? Niku lho, tak critani bolo. Lah iki lho, tak critani kok bolo. Lah iki lho. Kawitaning to bolo ya lho. Tak critani kok bolo. Iya. Oke. Aku bantunan ya, Mbak. Aku tak buka. Nyapa? Cincinku mesti mbok rampas. Nggih, Bapak Anam. Pesampun didongaaken mugi-mugi rezekine panjenengan lancar gangsal datang sunggal punapa. Heeh, sawise nanggap jaranan raga niki, Pak, rezekine sampean lancar ngalir kaya ilining banyu. Amin. Mengki sampun lancar gangsal mboten alakas tunggal punapa nanggap malih raga Samboya Putra. Pun tenang ora kalih panjenengan Benjing. 20. Oh, benjing. Bukti benjing nanggap malih niki Bapak Anam. Minggu. Kalih raga musik nggih. Minggu niki. Nah besok. Besok niku saged mengke didom. Kula mboten katut to, Pak. Wayange didom. Panggah katut. Oh, lek ra katut tak dongane udan deres. Ben. Didom wayange. Ning kene karo ning kono. Aku ning kene, Bu. Aku tak ning kene. Aku jelas ning kene. Wis atek ben melok ning kono ning cedhuk kono. Pun supe kalih campur sari laras raga Samboya Putra. Nggih wonten Bapak. Nggih kagem menyenengaken tiyang sepah-sepah. Nggih wonten tayub laras raga Samboya Putra. Nggih wonten sedaya saged ngakoni niki. Nggih tayub nggih saged Pak Pre nggih. Heeh, tretek. Pripun iki?
Nggih, iki gremet-gremet ya, Pak. Kulo jenengan mboten saged nyanyi. Nggih ora apa-apa. Sing penting ganteng. Lo tak meneng mawon lo sawer. Ya. Joget siap. Rokok Samboyo. Rogo Samboyo. Ora saya isin Pak kali kula mawon ya. Hey! Rogo Samboyo. Pelangi audio. Oke, siap.
di sini dulu. Lagu yang kedua. Berkah barokah ya Mbak Ama. Lagu yang kedua lagunya apa? Deno Mas Deno. Oh Deno. Oke. Deno gadolane. Oh niku ta? Ora Deno. Bukan. Sayangku Pak Amangku sing bagus dhewe ngono lek nyanyi ya. Kok malah aku gak payu ya Pak ya? Jago nyanyi. Enggak no, ya kudu nyanyi no. Dina lagune apa? Saiki apa sesuk? Mbak Prigel dulu ya. Oke. Isi gerak. Komandan apa joget? Kok mantan apa? Oh, komandan. Iya, terima kasih ya Pak Amang. Sehat selalu, lancar rezekinya. Ayo. Amin. Ayo Pak, maju dulu Pak. Pelangi Audio, terima kasih. Robot. Pak Amangku sing bagus dhewe. Purana napa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing tenang ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Bunga tembus tekan kayangan. Krungu suaramu, suara tangismu. Ya ora bakal cukup lautan masih. Ngukir endah ayumu kaya widodari. Masyal entek gedene rasa tresnaku. Sing tenang ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Rezeki bersama Bapak Amang. Terima kasih, sehat selalu. Alhamdulillah. Bungaku nembus tekan kayangan. Krungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup lautan masih. Ngukir endah ayumu kaya widodari. Mungkin iso ande ewo
ya. Nyaritake kecene rasa tresnaku. Persiapan. Ayo persiapan. Barokah moto beling rinio tak tempiling. Barokah moto beling rinio tak tempiling. Usah setur la kewer setur la kewer persiapan Paradise Ya. aku Samboyo Iya. Putra Siap. ayo dong Ayo. Hey. nyasok Terima kasih. matur sepeda Matur nuwun. oke Ya. wah asik Ya Allah duitnya orang tetek aja. cok nyumber berkah barokah buat Pak Amang pribadi terima kasih amin alhamdulillah Matur sembah nuwun Lagi apa sudah Pak Amang? Inggih. Oh tidak ganggu. Awak gitu. dhewe seneng yo ngene iki Mas. Tenan. Oh 2 lagu aja. Mas Heri Jansowan. Oke lanjut nanti lagi ya. Bapak Amang terima kasih berkah barokah Terima semoga diberi kasih. kesehatan panjang umur selalu Amin, ya dalam Rabbal lindungan Allah Alamin. Subhanahu wa taala Inggih. Allahumma amin yuk Amin ya robbal alamin. Mas Puput. Dalem Mbak Brigel. Pak Amang luar biasa yo. Wis Amin, ganteng. tenan. Wis ganteng. Dermawan. Jol. Apa luman. Nyoh. Nyoh. Terus sayang dengan pekerja seni. Tenan peh jan ro apa jeneng wonge menyatu dan seneng tenan karo wong seni. Iya. Terima kasih ya Pak Amang. Maaf, Ampun ditungakno, Mbak kapok, Brigel. ampun kapok nimbali kula dan Lang Rogo rombongan Samboyo. Rogo Samboyo Putra. Ya. Didongake Mbak Brigel nggih. Ya. Mugi-mugi rezekine Bapak Anam lancar. Amin. Terus barokah. Amin. Lancar kaya ilining banyu. Amin. Mugi-mugi keluargane dadi keluarga yang sakinah mawaddah amin warahmah. diberi Allahumma. kesehatan Amin, ya. amin Kita lanjut nanti Oh lagi gitu. ya Mas. Nggih, Ya. Mbak Brigel panjenengan istirahat rumiyin. Oke. Niki dilanjutaken bandengane ditoke Mas karo kewan alas. nggih silakan, Yo. wajibipun Oke. kewan alas dipunparaken yuk monggo Lampaya dening patih Ujawana kang sinebut Bujakana. Mlebet wontenipun sajroning wana kangaran wana Lirboyo. Wana alas lir gedhe boyo kangaran Pekemuh. Alas kang jemudalake bebaya Pekemuh kang gedhe gara-gara kang gedhe. Kapital sampurnane kewan alas ingkang sarta galak. Wadya Bala Prabu Singa Barung. Amuk Saramaka Jaya Brata Jaya Ludira. Amuk Saramaka Jaya Brata Jaya Ludira. Orang delompok tenan kowe.
Kocelek iblis langkap keparat kurang ketoko jalan pemung perangi jalan manungso ayo cak
Ayo Jack. Aku wis emoh. Wancinipun medalipun kridaning banteng piring bantengane Raga Samboyo putra Raga Samboyo putra wis dadi kembange lambe kondang jaranane uga saplangan pacute budal saka ketami diiringi romo pegon sidrak gedang keplak goyang sing padha nonton lakai mesena Prabu
Sik ono adoh ayo padha nyedhak rene salam hae hae ayo padha hae sing ono palaken ayo kita nyedhak rene Wayahnya Pepe apa? yang sungguh mempesona, Apa? ulun jadi jatuh cinta. Apa? Ada pandangan pertama, Kakak apa? kapankah kita berjumpa? Ayo, senyum tipis nan menawan, pria manis kan
Iya ya. Ya ya ya. Oh ya ya. Semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka. Semoga bahagia selama-lamanya. Aku diconteng iki lho ngelek-ngelek iki. Kamsia. Raga sampean. Oke om beroke. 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 Versi sing viral ya, Gus. Versi sing viral. Oke om beroke. Oke om beroke. Oke om beroke. Oke om beroke. Oke Ayo, om Bu. Ayo dijupuk, dijupuk. Ayo Bebe. Pasang remaja jatuh. Kita dibawa asuhan Dewi Asmara. Dari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Ini sing viral iki toh. Saling janji dan setia. Oke om beroke. Rukun damai sawaya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Ya. Cinta itu ya jika tak bernoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, tahan uji dan derita. Hidup pasti bahagia. Ladala di surga. Yo. Sungguh indah cita-cita mereka. Semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka. Semoga bahagia selama-lamanya. Ayo dong, ayo dong. Sungguh indah cita-cita mereka. Semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka. Semoga bahagia selama-lamanya.
Jalo. Jalo. Oh, ah, oh, ho, ah, ho, ho, ah, ho, ho, ah, ho, ho, ah, ho, ho, ah, ho. Singo kumbang tak derek enggal mundur ning papan dunungmu. Mundur papan dunungmu mate singo kumbang. Ya, wis wayahe ger.
Raka Sambaya Putra Inang karo ngilo kandang boyo melu kok aku tuku sapa ayu bojomu duweke sapa centeko kandang boyo mangaran donya iya
Awas. Oh. Melu aku. Duku semua bagus. Apa ora trenya semangat iki awakku sing kurung Bocah kae duweke sapa? klapa padha leganono Imua tak derek dalam mundur ning papan gunung mungkir wancinipun kundur ning papan gunung mungkir Mengkek Imua ya hui hidup Antara kecepatan para kantor Senopati Kakung Galah Putri
Modern betul mari kota siap mata digang setengah malih. Atur pasugatan nopo terakhir diatur pasugatan tek-tekan. Gambarkan medalipun tari rompokan bibit medalipun rampak baru. Kita sarga ngatarakan Sugeng Pinara, Sugeng meresani atas titipun anipun Pak Gedara. Oroko sampai putra ngatarakan nuwun.